Wong koyo kowe lagi akrab mek kancamu, terus ana wong ketiga sing kowe ora akrab ganggu-ganggu. Lagi bahas utang kok ana wong ganggu. Padahal bahasamu gak penting banget, apa? Kowe jagoan mek kancamu asik kan gak penting banget. Ya ora fid dunya, ora fil akhirah. Iku kaya ana wong liya teko apa meneh wong lagi nikah, apa meneh wong lagi seneng. Jadi itu harus dijaga. Kula suwun kangkang wis. Nah, kowe ngidolakno wong alim ya teko ning majelis napa ngaji. Kula kurang akrab mbek yai. Mboten nate kula sowan kecuali ditimbali. Tapi nak standby sering, nak sowan jarang. Karena kalau Mbah Mun gerah ya kula sering standby. Karena kalau langsung masuk kamar bisa saja beliau lagi dengan asik dengan anaknya, cucunya. Tapi di radius yang kalau beliau menimbali itu saya dengar. Beliau senang karena saya datang dan saya senang secara hukum karena tidak mengganggu. Atau amin ghairu nadzirina. Nah, jadi asbab nuzulnya pokoknya walhasil itu Nabi itu bakdo resepsi. Nabi tentu sering mencontohkan seperti umumnya orang. Umum wong bar nikah yo nang kepengin kumpul keluarga. Jebule bar resepsi ana wong loro gak mulai-mulai malah jagongan ning daleme apa? Kanjeng Nabi. Nah, itu kan bikin gak nyaman apa? Nah, Nabi untuk melakukan ngusir ku gak pantes, akhirnya Nabi ketok gak peduli gini ku Nabi sering ngendikan mbek garwa-garwane sampai assalamualaikum ya ahlal bait. Mestinya wong loro iki kan perasaan mereka enggak dilibatkan dalam napa jago, tapi mereka tetap di situ. Secara saiki wong bedui akhirnya Allah piyambak sing menegur bahwa itu ndak etis napa? Itu disebut inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi minkum. Jadi wong jagongan ning kiai suwi-suwi iku ora bener mergo tetep yu'dzi itu menyakiti. Karena kalau bolak-balik mah terus wae kangkang misalnya ngidolakno wong alim sapa wae teko yang majelis ngaji ora usah sowan, misale sowan yo umume wong pas bodoh sak kadare. Karena tema kita ini pasti beda. Misalnya Mbah Mun kan gak ada hubungan mbek panenmu, terus mbok ceritani panenmu kan yo lucu tuh. Wong-wong desa yo lucu, kiai kok diceritani, "Mbah, niki musim melon. Alhamdulillah regane sae, lha nek regane sae iku untunge apa?" Tapi ngono wong desa iku kandhanane angel. Nah, itu Allah terang-terangan inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya. Kelakuan ngono iku menyakiti nabi, tapi fayastahyi minkum, nabi mau menegur itu malu, tapi wallahu la yastahyi minal haq. Hanya Allah piyambak yang menegur. Wong koyo kowe lagi akrab mek kancamu, terus ana wong ketiga sing kowe ora akrab ganggu-ganggu. Lagi bahas utang kok ana wong ganggu. Padahal bahasamu gak penting banget, apa? Kowe jagoan mek kancamu asik kan gak penting banget. Ya ora fid dunya, ora fil akhirah. Iku kaya ana wong liya teko apa meneh wong lagi nikah, apa meneh wong lagi seneng. Jadi itu harus dijaga. Kula suwun kangkang wis. Nah, kowe ngidolakno wong alim ya teko ning majelis napa ngaji. Kula kurang akrab mbek yai. Mboten nate kula sowan kecuali ditimbali. Tapi nak standby sering, nak sowan jarang. Karena kalau Mbah Mun gerah ya kula sering standby. Karena kalau langsung masuk kamar bisa saja beliau lagi dengan asik dengan anaknya, cucunya. Tapi di radius yang kalau beliau menimbali itu saya dengar. Beliau senang karena saya datang dan saya senang secara hukum karena tidak mengganggu. Ya, sering beliau pas sepuh-sepuh tak baik jeneng kene tasih seneng. Ya beliau tetap meneruskan jagongan mbek kadang garwane, mbek cucune, mbek putrane. Nanti kalau beliau ingin nimbali, ya ditimbali. Kalau ndak ya enggak. Yang penting kita sebagai santri itu mutahayyi lil khidmah, apa siap napa? Khidmah tapi tidak mengganggu. Itu setengah-tengah itu. Nak kira rono blas kan berarti gak siap khidmah. Tapi nak langsung selonong masuk. Misalnya saya kadung salam, pasti sama Mbah Mun dijawab dan pasti dikon masuk. Padahal mungkin pas itu baru ngendikan sama cucunya, sama keluarga. Itu jenis inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya. Tapi kalau saya pas beliau gerah tidak datang, ya itu tidak mutahayyi, apa? Tidak mutahayyi lil khidmahnya, tidak siap khidmah. Kan di dekat kamarnya Mbah Mun kan ada ngopi-ngopi candalem, terus saya mesti di situ. Kadang sama Gus Zofur, kadang sama Gus Kamil. Pas ya pernah gerah nemen sebelum wafat 4 tahun 5 tahun kan sering gerah. Ya saya mesti datang, tapi ya dengan cara seperti itu. Paham ya? Terus karena itu yang diajarkan para nabi, para sahabat, jadi napa? Setempe tapi tidak yu'dzi, napa? Terus adat yang buruk lagi begini, yang saya agak setuju, mungkin orang lain setuju, tapi saking ngawure, orang saking pinter ya, saking ngawure. Kadang-kadang sing ngrasa kiai desa, ini saya tidak setuju. Sowan kiai malam bodoh, alasannya sesuk dadi kiai dhewe, napa? Jadi sowan kiai-kiai ini ku malam apa? Itu saya tidak setuju, nggak setujunya itu. Kalau orang lain setuju monggo itu haknya. Malam bodo itu kiai-kiai sedang mengumpulkan anak cucunya karena beliau-beliau sadar sesuk itu milik publik. Jadi tidak bisa kamu pakai alasan sepihak. Sowan malam bodo itu tidak bisa. Wong mbok kei hak noto keluargane napa? Kulo nggih bolak-balik itu tamu malam bodo, tapi kulo nggih dingin. Bukan karena saya sinis, ingin menerapkan aturan. Wong malam bodo zaman Ibu Sugeng wae. Angger malam bodo kula mesti ditakoki, sesuk nyembelih apa, terus sesuk ngirimi iki, terus aku kei dhuwit 2000-an anyar nggo cah cilik-cilik. Mesti kan ada perintah-perintah. Nah, kadang-kadang orang itu yang ngerasa kiai, sowan kiai kitab itu malam bodo. Nah, kadang-kadang ya pas pas salam tuh Mbah Mun pas bagi uang untuk cucunya, kadang pas bagi untuk anak-anaknya. Dan akhirnya kan suasananya tidak milik keluarga, tapi milik apa? Publik kan. Padahal terus malam apa? Malam bodo. Belum beliau-beliau juga bagi zakat ini itu. Jadi kalau suwon gitu, sowan itu umumnya orang. Kalau termasuk yang dekat sama yai ya sowannya umumnya orang. Jadi umumnya wong sowan jam piro wis melok umumnya wong. Jadi kita ndak ganggu ya pokoknya sing umum lah, ndak khusus. Orang-orang ini kan ingin diperlakukan khusus karena malam bodo. Enak sowan Mbah Mun, pung sepi iso jagungan. Ini kancamu tapi. Oh, lucu alasan kok malah. Nah, itu inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi minkum. Jadi jelas Allah yang enggak terima, wallahu la yastahyi minal haq. Wong kula ganggu kangkang teng Diafai rawani kok. Enggak gampang, seneng itu gak gampang. Nglamun khayal itu penting. Ngayal sampeyan urip di bojo ayu, urip mapan. Wong takdire entuk ngono iku mau ning apa? Khayal kok mbok ganggu. Oh, haram diganggu napa? Haram. Haram, haram, haram besar ya. Mulon bayangno, kula niku roh bolak, kula kan sering ditimbali yai malam bodo, tapi karena ditimbali. Itu ya mesti pas nimbali putra-putrane dikai dhuwit, nimbali putu-putune. Kadang-kadang ya jeda karena ada orang assalamualaikum. Ah, menurut saya loh, saya pribadi itu tidak sependapat. Mbok ya ikut sesuk. Nah, kecuali ini memang ponakan cer atau orang-orang yang memang diharapkan kehadirannya. Tapi kalau kita umumnya orang ya melok umumnya orang. Ya saya ulang lagi ya, kalau kita umumnya orang ya melok umumnya orang. Kalau umumnya orang ya tadi la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Nah, ya itu kan al ulama warasatul apa? Anbiya. Ya, kita pakai aturan yang ya kira-kira sama lah. Maksudnya ya masuk rumah orang itu kalau dikasih izin, kalau ndak ya ndak. Kulo nu tenan, nah, masalah ini kalau agak keras. Kalau buat sowan Gus Ghofur mboten wani. Masalah teman dekat, sowan Gus Kamil mboten wani. Karena takutnya gitu, pas assalamualaikum pas lagi dahar sak pulukan. Kan bingung kan, gak dimanggakno iku konco, dimanggakno mungkin lagi asik dahar sama istri. Kan bingung kan? Tapi kalau kita pakai jam umum no, misalnya ketemu beliau pas ngajar di Setai atau di MGS, kan udah itu milik publik, kan lebih nyaman, apa? Atau pas kita salam ternyata beliau merencanakan keluar mau tindak, gara-gara ada kita kan mundur seperempat jam. Semuanya potensi ganggu itu tinggi. Wis kan bayangno kalau kancamu lho, wong loro jagongan, padha mlarate bakas adu mlarat misalnya ora, misalnya iku kan yo asik. Kowe melarat enak dulurmu muk loro, aku wis melarat dulurku 7. Padha iku cocokan melarat iku yo asik no. Lha ngono ana sing ganggu ya wis gak asik. Padahal ini cocokan nasib. Iku wae gak mau terganggu. Pemenang kowe misalnya di bojo ayu, itu kan remeh diganggu. Di bojo elek emoh apa meneh. Mbok yo wong ngukur awake dhewe napa? Selonang-selonong salam koyo jare malah seneng. Enak malam bodo. Nggone Mbah Mun sepi, asik jagongan piye kok kiaimu tak kancamu. Malah asik-asikan piye. Itu keliru ya, makanya ini diceritakan Nabi ketika ditamani orang yang Nabi mau ngusir gak pantes, Nabi mau mlaku fayusallimu ala kulli wahidatin minhunna salamun alaikum. Jadi Nabi kelihatan ndak asik. Cara kula ya terus nyeluk mil'a, nyeluk biha, pokoknya Nabi itu kelihatan nak, apa? Nggak respon lah, makanya beliau terus apa? Fayusallimu ala kulli wahidatin minhunna salam. Artinya enggak. Makanya Nabi kaget ketika faidzan birrajulain qadista'nasa bihimal hadis. Ya walhasil Allah piyambak saya ngendikan apa? La tadkhulu buyutan Nabi, terus Allah nggih cerita betapa akhlaknya Nabi baik. Ketika tersakiti pun nggak mau mengungkapkan itu, sebab إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. Jadi Nabi itu sakit tapi malu mau menegur. Tapi kan tetap sakit kan, tetap Allah menyebut itu sakit. Kayak kan ya, mau jagongan melarat ambek koncomu padha melarat. Ketika terganggu kan tetap sakit. Meskipun nak takok, "Gak apa-apa ning kene," ora apa-apa. Maksudnya ora apa-apa, tapi ya mangkel tetep, wong jenenge cocokan melarat rong bar no. Kan rong happy ending wis kan rong bar. Urung bar rong, maksudnya rong nganti dimutus, wis Kang, ayo do rido mek qodho qodar. Ya ora nganti tok kono apa. Saya lagi cocok. Mengenai kula suwun, nah, soalnya santri kula nak sowan kiai alim iku melok jam umum, napa? Jam umum. Jam umum. Wis ora usah kepengin sepi ben iso jagongan. Memang kiai iku kancamu. Enak wae. Dan wong ra aturan, barang seperti saya itu yang benar dalam hal ini, supaya wong-wong alim duwe hak pribadi, duwe hak munajat mbek Pangeran, duwe hak apa ngurus keluar. Ya, toh mereka yang diberikan untuk publik sudah terlalu apa banyak. Ya, misalnya kalau ngaji Rebo kan sak jam setengah, sebelum ngaji persiapan belajar, setelah ngaji mungkin dinteni keluarga, itu kan sudah kita mewakafkan untuk publik kan sudah apa banyak, sangat banyak. Dan efek nak sono tamu kan tadi kudu nyuguhi kopi, akhirnya ngel-ngelo kangkang juga alasan rapal-apal mergo ngurusi tamu, malah dosa tok, padahal ora usah ngono ya wis ra deres. Tapi kan lumayan dia alasan apa? Kenapa ora apal-apal? Mari nyuguhi apa tamu. Yang tamune kudu ngerti, nanti ini pengganggu, ya. Malah tiga kambing hitam, malah kapok. Ya. Jelas لا تدخلوا بيوت النبي إلا يؤذن. Nah, saiki misalnya kita jelas tidak mungkin seperti Nabi, tapi ya bikin aturan yang orang-orang alim itu, karena mereka ulama ورثة الأنبياء. Kalau Nabi nggak boleh diganggu, ya ulama ya sama nggak boleh diganggu. Atau beliau-beliau sudah punya waktu untuk publik itu banyak sekali. Kayak gini saya ngajar ini kan sudah waktu saya berarti untuk publik. Setiap kula nuruti kesel gitu kesel wingi, tapi wae mulang gitu mulang. Itu kan artinya sudah mewakafkan untuk napa? Publik. Kaya kowe lafadz ora roh maknane kan gak tersiksa. Kalau wong alim kan tersiksa. Delok syarah, delok kamus. Nah, kowe kan santai. Teko ngaji, muga-muga untuk barokah kemudian. Nah, amit amit tenan. Kan gak mikir. Cara kowe muslim ora paham kan ya tenang ya. Ya tenang ya. Tapi opo? Golek kamus ya padha bahasa Arab ora iso. Golek kamus sing bahasa Indonesia ora cukup. Apa opo? Wis ngenteni kok tampa mateng napa?